kiri Patemboyo. Dateng Praja Majapahit. Wonten ing Praja Majapahit. Janjine mo janjine. So sinten ingkang saged mukubi Patemboyo ing Praja Majapahit nai kakung badhe pun jojokaken. Inggih, dawa pangandikane Kaman Pati. Kula sampun maca inggih. Sak ngono ya. Nggih, nalika semopo sing mulai karo aku ya. Nggih, niki ngaten mawon nggih monggo. Pripun? Ndika tindak wonten Majapahit nggih. Mo, ya pantes kula nglamar inggih nglamar. Prayogine kowe yon nutake ning Nawalaya nang kepuran ya. Dalem mangestokaken dawuh Kusumanan. Kakang menak kontra. Dawuh dalem Kusumayu. Pangestu nuntun dumateng panjenengan kakang. Inggih sampun kula tampi. Mangke sabibaripun marak sowan wonten ing Majapahit, kula ngrataken sagung para manggul yuda wonten ing Lumajang. Sungkem kula konjuk Kusumayu. Ingsun tampi damel gonggonging penggalih ingsun. Inggih. Mangke iki tambah damel gonggonging penggalih ingsun kakang. Inggih, Kusumati. Inggih wonten dawuh katindalan Gusti Ayu. Siramu nderekake sowan pangestu ingsun tanpa nuna larasati. Inggih dawuh kakang menak kontra. Sabda dalem kapundi Kusumayu. Wonten Kraton Majapahit menika. Sakmenika kados pundi kakang? Panjenengan ingkang dados nujung wonten Praja Majapahit. Tak monggo kakang, sampun kathah sanek nujum ingkang tumekeng sedya
Jalerang saking sakmindakipun. Nggih menika menak jinggo kakang Kusu. Enggalih mboten isang resul. Awit senajan to para saka guru sampun gugur wonten ing madyaning kalasan. Monggo. Sepindah malih sami nilakaken bela sungkawa. Warandanipun para saka guru wiwit saking Kediri panjenengane Yayi Sindura wonten ing Tuban Ranggolawe menika sampun dados tanggel Jayapunegari inggih wonten asta paduka sinuwun pramila ingkang menika Kusuma Ayu Dewi menawi rena ing penggalih warandanipun para saka guru menika monggo dipun pepeti saha dipun ayomi mengguwing tata sandang pangan papan tuwin sanes-sanesipun ingkang mangke ndamel kegiatanipun ing Kraton Majapahit Kusuma Ayu. Kakang menak kunca. Piye? Menawi babagan kados ngaten menika ijin. Saestu kakang. Jer menika ingkang damel ayem tentremipun Praja Majapahit. Menawi tos sedaya njung boten badhe sarujuk. Lajeng kados pundi benjanipun to kakang menak kunca. Prakawis setunggal menika Kusuma Ayu ingkang dados batos lan manah kula bilih kula ngabdi wonten ing Majapahit menika lahir terus ing batin. Ngantos mangke wangsul wonten ing Kasedan Sati lumantar ten sing gedhe ingkang pungkasan wonten ing bumi Majapahit minangka dados rabukipun bumi Pertiwi. Wondene mbalanipun si Huruf Bisma Menak Jinggo. Menika mangke wonten margi-margi kang kedah rampungaken. Iki keluran doh pangdika dalem Kanjeng Paling Ayu. Nyun pangapunten saderengipun Kanjeng Sunan. Kula boten pangkling menika pawongan saking Kadipaten Blambangan. Menika ra angkat buta menika. Boten pangkling. Angkat buta. Dawuh Gusti Badhe. Adoh saka Kadipaten ing Blambangan ang slira wani mlebu ana ing Pasewakan Agung Kraton Majapahit. Ana wigati apa? Gatos sanget. Ing mangkenipun kula punutus Kanjeng Adipati supados ngaturake punang kasana kunjung resa dalem Diahayu Kencana Wuni. Ngaturake pulang napa? Yo, coba diaturake. Iki ukuran dawuh Gusti Paling Ayu. Oh, makaten nggih. Tolong sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus pundi kok tulisane yo nganggo salam barang. Nah, nuwun sewu. Kusumaning Ayu Ratu Kencana Wungu kula menika Menak Jinggo Adipati ing Blambangan. Kula badhe nagih janji kala rumiyin nggih menika Rama Prabu ing Majapahit.
Kersa mboten kersa usumane ngayu kedah kula boyong. Yen mboten kersa tetep negari ing Mojopahit. Orang duweni sobo sita lan tata cara. Nuwun sewu, matur pamunten ingkang saagungipun Gusti Ayu. Nggih menika anak kula Layang Seta saha Layang Kumitir tandha yetosipun tatas terbilah trampil bilih panjenenganipun menika angrumaosi kawula wonten ing Mojopahit. Iki Ingsun uga mangertos bab tumindake putramu sakitan pancen bapa lakon. Sarene yo kuwi ana pawongan utawa hadi kakek adipaten babangan wis oke banget kan gawe esro. Anggere bejone diwasolake wae. iki ampun kuatos. Menika janji wonten tasih wonten Patih Minulya nggih Patih Legender. Pun saged tentrem. Nyuwun sewu, kula nyuwun tambahan pangestu badhe nunggu salampahipun anak kula suwun. Saiki kaya mangkene wae Larasati. Kados pripun Gusti? Nawala saka blambangan amri becike diwangsulake wae. Iki badhe kula Kasihan kula panjenengan. Menika sampun resanget bilih Kecala Tenawala saking Blambangan dipun waresi. Bilih mangke ndamelaken mareme atine Siwu Bisma inggih menawi. Nuwun sewu, putra wangsulanipun sampun Gusti. Nek saking Menakoncar Kakang Das pundi semua iki? Pati-pati Menakoncar. Samenika ngaten kemawon. Kula sami Iya lah itu rasakan apa? menika wangsulanipun Iki keparang kula tangki. Larasati. Ayo, padha tentrem dhewe menyang penuh. Saged mawon. Angkat butok kowe. Layang Seta apa dene Layang Kumitir? Wis gemendung sirahmu. Ing pasewakan agung entrening kawibawan Mojopahit. Kowe iki semake saka dawuh kersa dalem teng sinun. Kanging yo kenapa kowe segar gondok kejelwani? Aturane kurang pila konjuk sampean Yo sewu Mas. Badhe nyambut aturipun. Kono-kono Yang kali menika. di sana. Yo parang. Kowe sejatine sapa? Sangka nang di negaramu. Dan durung mangerteni aku Layang Seta putra Patih Legender Kraton Mojopahit. Kowe sapa? Aku Layang Kumitir. Ana perkara apa kowe wani nyempalani Kang Mas Angkat Buta? Kula ngerteni
Awet kadamu amat buta. Wani cumataka ngonjok ana pilapa konjok samran sinuwun Prabu. Kuwi wis pantes. Yen sesembaku ing Blambangan. Wong kamu kepengin mundhut garwa. Lho, angkat buta lah angkat buta. Bela sirahmu. Ayo, tanding kono.
Ora duga sopan santune iki dinggo lele. Kok ora iso nurut karo wong tuwa iki piye? Seto pumitere putrane sinten apa? Ya lu gendang. Nggih. Kemawon gawe sing kembenan mending-mending. ya. Panguwasaning Kanjeng Sinun iki lumantar aku. Wis kondang kaloka. Ayo, kowe lu gedhe. Kowe ndi papan ning negara kowe dadi rawe. Ora kok dadi rawe. Iki mono kanggo ya kuwi pupuke kabeh para kawula. Lho ngono lho. Aku ngerti saka tembungmu sing legi manis. Ora kok manis. Coba sampean pikiren. Nek lu gendar iki mono wong apian. Sing mbok tuju apa? Lho gene, Iya. putramu ngojo ning kowe. Wis ketemu kowe pati papan. Aku wis trima. Penrimo. Ya, iki sing wigati rak ngene. Sampeyan durung diwangsuli to. Aku ki durung do. Ing resa dalem ki mau durung dawuh. Lho kok putramu wis nganggo bal-balan kelawan aku. Iki kaya ngene ya. Iki disarehke sik. Penting wangsulane. Ya, iki mau durung diwangsuli. Mangko bakal nawala konjuk ngersa Kanjeng Adipati Blambangan ora ngono. Iki mengkono wangsulan kang gumathuk teko papan kini. Ya. Kanthi ing papan kini. Ya. Oke deh. Sopo sing ngasto kasono teko papan kini ya? Iku sing kapasrahan yo kowe saka gurune Majapahit. Lho, Bupati Lumajang. Bupati Lumajang. Kok durung ranti ora nonong papan kini ki mau apa gaweamu apa pawe kamu? Nyuwun Kowe sewu. wis kedunge pawe kok kowe iku gede. Ora komplotane gajikan kowe. Iki ngene, disarehke sik to, disarehke sik. Mengko nek wis sareh, terus ngomong-ngomong apa sing dikarepke lho rak ngono. Dadi ora padha bingung. Mbok manungsa menawa kudu rasa kamanusan. Ing ngadep rasa dalem iki kudu ngomong sing titis lan pratitis. Durung rampung nggonku ngomong kelawan Kanjeng Sinun. Nek yo kene anakmu Sumantaka ngempiling kelawan aku. Kang dadi Yo aku njaluke pangapunten. Lho la iki lho. Pate monggo. Sing apik. Nggih. Barise Nggih. sing ndek padha ndek, dhuwur padha dhuwur. Andek kuno ora iso ngrampungi gawean anakmu. Ya kene ngersane kene kok onjol-onjolake. Lah niku rak bocah dereng ngertos anu niku kok. Ya nyun sewu benjang lak pun lah saged ngayahi pakaryan napa ingkang saged dipun ngomong niku sing titis, sing pratitis. Oke, Bang Sinde, Bang Silandak. Angkat buto. Dawuh Kanjeng. Ya nilake nyuwun pangapura. Lanyo-lanyo seto lan kubikir. Nggih, boten dados kaya Kang Opo. Awit kebranang saka jiwa mudane dikatonake ing Pasamuan Agung. Karsan.
yen pancen kuwi kenyonyok kok dadi atimu, ora iku sing dikarepake kengkini. Ngene ya Buko. Nggih. Iki ana nawara palangsulan saka ngersane Kusumayu Kencana Wungu supaya kok kunjuk aturake marang Ratu Gusti Lah mekaten kala ora telek sampun. Kala kok manah. Gusti. Rene punakasana sampun kula asta. Kula nuwun tambahi pangestu. Jos, karepe iku ape nglecehke aku le. Wis diwaspadake wae. Ayo. Monggo, eko prate dalem penjenengan, Mbok. Maksude sakarepe iki urung dadi judule, takon gawe dhewe. Ana judul dangdut gawe dhewe. Ayo gawe dhewe. Aku siap. Jagung kupioner tak centelno. Tapi dia mang yo tak kayak masal dan gak dirubung semut. Jagung. Ayo terus. Dangdut. Dangdut. Dangdut.
Piye lek kul iki kul? Bagiane sing tak bentok. Ayo monggo Pak Panja. Terus iki. Terus batakno bentok. Sumpah iki ketoprak sambatan aku tenanan kok, Cak. Nang guyu nanggap dhewe ra iso. Arek don guyu gini yo. Sesuk nanggap kul. Tenan. Ora Piye piye? kene bisa mbok tabohi aku ora mbok tabohi gantune kene ngono. Wis tabohi, Pak. Ora menungso. Tabohi ben bisa dhewean tabohi. Panja tembok seneni kenang mau mangan panja piye? Larang ngekek mangan ngono Pak kowe wani besok kepenak aku lagi ngene kok terus ngetak iku. Ngono ku panjake tanggap rene aku wong nom-nom ku nak bisa ditabohi. Rene ke wong tuwa balung selandang kupek ora usah ditabohi. Asam urape umat kul. Lah ndekne kowe kan biasa murah. Sing kandha sapa? Iki. Lah mang aku wis ditabrak weteng umat meneh kok. Lah wong kaya aku wong cilik lah ditabrak karo nang baigo iku kok. Iki. Ana ndak jenenge baigo. Kowe Baigo ditabrak. tak terusno baigo ora apik ah. Saune-une iku ah kok. Dosermu. Wah, Wis piye-piye saiki awak dhewe Kowe ayo timbang sambung karo nah. ditabrak kae kalau kon nabrak iku lho bakal lontong di mang. Oh iku. wis bar. Wis bak ditabrak. Nek kebangetan ya panjake. Lah piye-piye. Iki nek wayahe tem besok, Ya. kepenak barang aku melok metu kok terus mati kelesek apa kasete iku pedhot. Ora kaset. Ayo. Umat kul, tekno rematik kul. Aja. Ora mbok tabohi ora patek. Heh, nyokmu nyok. Kul sebul, rene Wis kul. tuwa aja mlete kowe. Katera mretik. Wis tuwa nek ora diisin yo yo mbok delok barang. Kowe jaga eling anak putumu Ya iku mabeh. Lah, Sen. anake namane kono. Endi? Endi? Anake Iku dudu anakku cah. apa? Iku luwe aku. Lho, kowe iku jebule luwean. Nek ketoprak sing ngelalekno anak. Aja akoni anak sampeyan dekne nak nang anu ning dhuwur amben aja openi aku openi. Piye? Heeh, aja buburno. Lah aku ngopeni kowe paling-paling ngentekno panjer ae kok. Ate nenteni panjer iku. Alah wayahe urung main panjer njaluk. Kabjane alasane kanggo kakek bojo. Bojo apa? Ora ndek bojo. Katoke mbok wis wae Bul. tak tukokno bojo. Ambek aku yang ngantek menggeh-menggeh. Ngene wong tuwa iki lon-lon tak warai sinau Mas kan mantan guru. Mantan guru. Mantan guru. Mantan guru. Guru apa, Gul? Aku guru kelas SD. Ya, piye? Aku dhisik kuliah kok ning Rembang. Kuliah apa mikuluyah. Dasmu ngono. Ana nek kuliah mek kuliah. Iku apa iku? Aja mbok turun wis dhewe. Mbok turun. Ayo Gul nanti marahi Gul. Kowe tak warai tak bedheki wong loro nak iso. Engko tak lebokno ning gone nganu. Ning gone kono lho, Ning drum. gak. Lah iki lebokno drum tak wis. Iku wis tuwek dilebokno buldosan. Tak bedheki kowe. Ya, ayo. Kowe dhisik. Aku sik. Yo iya aku urut bar kok kene kena kono. Iki waca lho iki apa iki? Waca. Piye? Iki waca. Kon dhuwur. Kok dhuwur? Ya. Pak Oko. P apa?
Ya. LA. Apa? Kepala. Pinter nak ngono dadi kami tua barang ora dadi moden kowe. Aku tak moro kali ya. Moro di. Moro kali. Lah opo? Hei. Kowe ku lha opo moro kali? Ning kene ae tak warai sekolah kowe gen go pinter. Lah iya. Kowe saiki kowe pokoke anggar bar iki terus kowe Bar aku kowe. kowe dhisik nomor loro iki nomor loro. Yo. Nomor loro iki. Yo. Apa? MA ma teatem. Mata. Matam dhewe kono. Maca matane matamu ndak. Piye baleni? MA mata gitu lho. Oh iya. MA ma mata. Barangmu. Lah opo le Gun? Iki lho lek warai Sawarai. moco. Ketemu ki lara. Dimpet aku kono sibak. Dimpet. Tenang ku tak dudukno cacing ngombe ya. Enggak perlu untal ya. Iya gen kleker-kleker ning josem. Iki sing ngisor nomor 3 Aku neh. Iya. Kok pinter temen aku. Oke pinter, gak pinter dak dadi kami tuwa. Aku pinter gak gelem dadi guru. Ayo terus no. Iki lho, SCC sing. sisi umbel ta apa? Ngejah, sisi sing. Ngejah iki lho diejah sing nomor 3. Lah iya. Ejah. SCC sing. Nek anga singa. Wong ki kulino gangsingan mbek bojone sing ngono terus. Singa pinter. Aku tak pijet. Apa lah opo le, Bun? Saiki bagian 6. Saiki aku Bagian 6 tak warai mang bar gendut saiki. Yo, ayo Bun, waca Bun. Waca sing nomor 1. Sing nomor 1. Iki waca. Waca lho. Hei, Hei, iki bagian waca. hei. Dikeprak. Iki lho. Bagian iki. Oh, iki lho kon dhuwur dhisik, kon dhuwur. Dijambak. Goblok. Kon dhuwur ejah sitok-sitok ah. Ndak warai le. Iki lho. Didemek. Iki jenenge ditelek. Iki lho ejah kon dhuwur tak warai. Iki jenenge kelapa yo le, kepala. Iku pinter kok. Wong sing dhuwur kudune dijah saiki sing ngisor. Keprak. Ngisor. Amate ata iki lho dijah. Mana aku kali. Lah. Iki lho. Kaya dhuwur ngene lho. KAPAPA matane kepala. Saiki sing Kepala Pak Guru. wis kasep. Sing ngisor saiki. Sing ngisor ejah. Diculek. Iki ditulak-ulak. Iki lho. Didemek. Aku dadi guru ra kajet. Iki lho waca. Sing nomor 1 ya mang kepala, sing nomor 2 saiki. Dijenjek. Aku dhisik nak marai gak ana jenjet-jenjetan kok. Goblok. Iki amate ata macane mata. Mata Pak Guru. Tasek. Sing nomor 3 saiki. Bocah goblok ora umum. Sing nomor 3 saiki iki lho. Bar kepala, mata terus isore. Sing nomor 3. Brangkang mangap. Uga ana. Iki lho. Dicakar. Alah gua waca dhewe. Gol, sabar aku. Apa? Iki buta huruf, ayo dibaleni Gol. Anak maca ngisor atok ana dicakar-cakar sembarang. Baleni. Pas aku man kowe ngandani ning jero ya ora ngono. Iki lho balik.
Angkrang. Ora ono. Iki lho nomor telu. Wes dah edas sitok. Dia mang lo gang sing mang lo. Apa Cok? Singa, pinter. Pinter. Singa pinter. Pinter Pak Guru. Pinter Pak Guru. Sampeyan dadi apa kowe? Sampeyan nak pinter kepengin dadi nganu ora sing pangkate dhuwur-dhuwur ora? Pengen. Wes sampeyan kepengin dadi apa? Dadi dokter nyuntik Ibu Guru. Pinter iki lho sampeyan dadi dokter nak bojo mloro mripat-mripate sodos. Oke. Kepengin dadi tukang suntik. Wes sampeyan kepengin dadi apa? Dadi maling. Maling apa? Maling apa iki? Sampe maling apa? Lah jare ditakoni. Iki dadi tukang suntik ya pinter. Kowe dadi maling. Ojo ah. Sing apik. Liyane dadi maling. Liyane tukang duduk kuburan. Wes, Lah sing mati kowe ya. Lho nak menawa kok batange seminggu kena asem-asem. batang asem-asem. Jenenge yo kepengin dadi ndra kaya iki dadi polisi ya apa ngono lho. Ya bocah goblok. Ora usah kesuwen iki. Iki ancen wektune mok sithik-sithik yo nak kepengin suwe nanggap dhewe. Sampeyan nanggap dhewe. Ya nak menawa kowe dadi ngantenah apa bojomu sunat ya tanggapno. Iya, Wong murah wae Pak. Murah sapa ae tak umumna sing gelem nanggap ketoprak Tresna Budaya ping 10 dina 10 bengi tak hadiah TV 24 ini. Itu apa itu? TV-TV-nan Apa bangkrut nopo piye lek kon? ketoprak dateng main. Pancene dino iki awak dhewe ya kebeneran. Iya. Gandeng iki mang kanggone mbrantas itu Apa? buka aksara supaya nek duwe anak cilik enggal-enggal di sekolah TK dhisik. Ya kudune nak duwe anak cilik di sekolahno. Ya iya. Engko nek wis TK langsung SD, SS. Ya, ngono aku. Iki mergawe koncone akeh sing kondoran kok aja nganti ketemu tempat karo bundarane. Ya. Oh jenenge awake dhewe iki sejamine. Paman sebulan paman. Jangan dhewe iki lho. Sajane gene mung ketoprak mek jongane kono ora gelem teh. Sing sopan aku lho kowe. Sing sopan. Ayo kon. Monggo pinarak. Lah kok malah kowe sing pinarak to kon? Kualik. Monggo. Wis monggo pinarak. Maringi palenggan. Sampun. Niki kula paringi bolongan sekedhik nak jenengan ngentut saged brobos metu ngisor. Monggo pinarak. Ya monggo. Gus, sarawuh panjenengan wonten ing pademan mriku wonten wigatos menapa? Ini paman sebulan paman gendut. Nggih. Kowe sakatrine aku teko ana ing parpatan kene iki. Sejatine mur ape menehi payekyan marang kowe sakatrine. Aku ape golek gawean. Kang mongko yen aku urip ana ing sakjroning padukuhan ora bakal duweni pangertian. Bebasan kaya kodhok sakjroning bathok. Ora lor ya njur gak roh kidul. Sing tak karepake kowe sak iki nderekake aku kuwi tono. Oh, swita waktu teh sepanjang. Sepanjang. Nggih. Menawa makaten monggo kula dherekaken. Ayo derek ana pun Kakang. Ayo.
duweni anak wanita sing rupane ayune moblong-moblong kaya widodari. Apa dipun alem kados ngaten to panjenengan menika kula isin lho mangken dipun nika lewasane langsung gendar anake dialem kaya ngono mundak ngoten Rama. Lho iku mau kabeh lak nyatane to, Nduk. Menapa ngaten to? Ya. Sing pinter semendo sawantara ya, Nduk ya. Istri dawuh tenan dalem Rama. Ya. Layang seto apa dene layang kumitir? Nggih Jawa lho, Mbok. Tumindakmu ae nglengsemake wong tuwa. Nek ngomong digladene wis trampil ngatasi gawean musuh karo ambekan saka blambangane kok. Ketene nek jaman nono maneh pun Rama le nyekotak. Cak, Pak iki iki mater ya kok ya. Ora ngono. Wong sewu apa? Panjenengan mau ya Iya. goblok seto kumitir iki goblok Kadangmu iku do goblok kabeh. Wong sewu apa? Ya piye? Esang lepasmu kalah Dimas. Aku mikir. Ora usah alan-alanan. Kakak seto nika. Kula perang dereng kalah. Niki. Iki ngene lho. tapi ngaten menika Rama boten tulodo kalian pun ramane ya wong ramane wae gagah pijet saka dadak Sak mulane kaya ngono lan diwae nyambut gawe kaya ngono kan dadak pun Rama iki nalika dhisik. Hei, dirungokne. Ayo, ana wong-wong tuwa iku kok ora dirungokke. Coba. Dirungokke ana wong tuwa dawuh. Ngene lho ya, gen bisa kowe kabeh besok mulya. Kowe iku kudune digladen sinau sing apik, ungga-ungga, sopan lan santun. Iku kudu dienggo. Olah bilaraga kanugrahan niku kudu dienggo. Ele saiki ngene. Iki Kowe kabeh kudu digladen peperangan ning gone alun-alun. Kono sinau sing tenanan. Ning gone alun-alun. Gake ora kepake. Ora bakal ngrasempake wong tuwa. Bocah wadon balik iki lho, ana bocah bagus iki wis ora blas ora detraksira monggo sik dok nek wis wong tuwa ora weruh iki sapa iki Tikil apike yo gumun welah gobong bayi Bupati Ketoprak ora kelar tuku kalung-kalungan jenengmu sapa kula jenengku sapa Mang Le Tikil, oh iki sing jenenge tukul tikil. ate bola dene pak awake cilik ate bojenane tikil iki ngene lho ya aku mau ngene aku tau ngene gundung kon ramben kok aku iki Patih Minoyo Patih karo namaku sing iso muter jagat nentremake negara ing Majapahit. sesasi ketoprak kalung iki kok tenan aku Ya wis patake ngene iki lu gender ngelmune wae canggih. iya jeneng Lah iya, Dok. jenengan nak ngomong niku le ampun banter-banter mungkin intil-intile jenengan nak mencelat Ora iso. Gol, nek menteri ate goreng gol. Kak goreng Iku sing iku sapa iku? iki Iya. Sapa? gendat Gendut. Oh, Nggih. gendut. Jas, gendut cahayu gendut. Aja antem-anteman ledok. Wong tuwa iki eling jaman dhisik karo ibumu gendut. Jas, kok ora dirungokke? iki kula mau Iya. iki kok dadak ngene iki
Iki tata krama kudu dienggo ya, Nduk. Ayo ratu sikile kok ngapal. Kul. Kul. Ora ngapal. Kowe iki. Piye? Wong iki mbok ya duwe sopan sithik. Iki ning ndi? Mbah. Beda karo ning gone kono. Lah, Iki ning ndi? Iki ning gone kepatihan kudu wong iki duwe kesopanan sithik. Oh, amit nak ngoten amit. bagus, pinter. Iki sapa sing goblek iki jenenge sapa? Sing lambene kewer-kewer iki sapa? Kula. Ya. Jenenge sapa sing lambene kewer-kewer iki? Nuwun sewu Gusti. Mosok iki goblek. Ngene lho, kabeh iku kangkang sunatan. Nek nyatane goblek nanging wong ganteng. Sak goblek-goblek kula niki wonten sing goblek lambe jaran. Lah, ana sapa sing goblane? Sapa Dono? Dono gen ro ndene, gen ro bupati ora roh. Lho Dono. Aku wong panguwasa lho, Kol. Nggih, nuwun sewu. Iso darabang igone. Nggih. Aku bak anggap apa? Titeni kowe age didapuk dadi ratu mlete kowe dadi Yo. idak kowe. Iya. Gendhek kayu. Suga sita iki dinggo ya, Nduk ya. Seneng ya seneng. Kudune ditepungake iku bocah ngendi lho ora ngono. Jenenge sapa? Nggawa KTP ta ora lho ora ngono. Iya, ditepang tesih. Takokno. Lah ora ngono. Bawa KTP ora. Bengkoke sawahe ombo ta ora ngono takokno sisan. Wong ape anake seneng nganti takok KTP barang. Palombo ingkang Paris Asmo menika Damar Wulan. Damar Wulan. Damar Wulan. Oh, anak ratu ya apa padha ae. Lah ora krungu kok. Damar Wulan. Kul kileni kul. Ku pengen jenengan gatel kula. Ora tak sumpet. Sumpet. Aku yo ana mercon. Sumpet ku pengen ana mercon. Iya. Yo mesti wae. Kul, putrane pate kok Jawa kaya bapake Kul. Aku tukul dan bagus Rahmat Muhammad Yati Kuluna tukul. Kol. Wong kandhane seneng karo aku ya apa ora. Kene Kul. Kandhane Kul. Ya iki lho jalukanmu. Aku dikeplanamu. Sik. Iki ngene. Paman Ya. Kaya apa? sowan wonten ing Kepatihan. niku kedah badhe pados perdamelan. Ape golek gawean. Wah. Gawean ning gone kepatihan iki pas aku wis ora ana kosongan. Lah nek bukan desa iki sing pas dadi iki tak pegawean apa? Ora ana pegawean le. Apa bocah ayu genduk? Lah gawean apa? Sing pas Ijana pegawean siji. Jajalan apa gak napa? Romo ora. Oh iya, jaga regol. Lali aku genduk cahayu. Iya. Pinter. Lu gendek. Bayarane wis akeh. Bayarane Kowe tak tampa, takon jaga regol. Nanging iki dirungake lho Le ya. Nggih. Jaga regol sing arep mlebu ana ing dalem kepatihan nek ora duweni tapak asma
Gender Patih Minulya nungkae aja dikeparengake dugang aturé bali. Dados kedah kita takok asma jenengan. Iya. Nggih nggih. Kono tindake. Nggih nggih. Sopiye gendut cah. Iya lah lalang seto layang kumitan ki mau. Piye nek ora ngerti lo wajib kok. Ayo ditunggu. Layang kumitan. Ana apa Kakang? Nek tak wawas saka kepatihan Mojopahit ora ana pamongan sing ngene iki. Iya Kakang, coba ditakokno Kakang. Mengko di sana. Iya. Karena tambah parang jeneng sira. Lagi ki aku kepanggih karo Kang Slira. Guri sapa ngendi lan sapa kan dadi asmu? Aku ijil saking padukan Palombo. Amarwan kang paring asma wangsul panjenengan menika sinten? Dan kowe takon marang aku. Layang Seto putra Patih ing Mojopahit. Aku Layang Kumilir. Dur kowe sing mbok karepake. Opo katipat tujuanmu? Lagi wae aku pentas saka Gladang. Arep bali menang Kraton Mojopahit. Saiki kowe calon aku didhawuhake. Joko rekol ana ing kepatihan. Sapa wae sing mlebu ana ing kepatihan ora nggawa tapak asmanu. Paman Patih. Gender ora diparengake. Loh. Oh, aku putrane Yudi. Aku iki putrane. Ateges kowe gawe pepalang. Ora nek kepatihan kowe. Yen aku ora gawe pepalang ning aku nindakake kewajibanku. Ayo piye sing kok karepake? Ora Bentuk. Iya. Urung dikek. Iki mau piye? Iki mau dok piye kok nganti padudon. Mbok pidek iki mau piye lele? Damarulan. Lara-larae piye? Pawongan kekalih menika badhe mlebet wonten ing kepatihan. Paman Patih. Oh, kula Wani tak sunduki kaya Sarmi mbek Sarya. Sik. Ayo. Kowe pare apa? Oh, tulung mau. Ora ana tulung-tulungan. Kol. Piye? Aku nganti gunakno kuasa aku lho, Le. Aku lah yo kuasa aku yo linci pare. Iki ngene. Mau aku mau ngene nak ngene. Mau golek. Pinggir. Golek. Ora. Ora Ngene lho. Aku mau. Kabeh mau ana masalah apa ae kudu dirembug sarana sareh. Lho ngono lho. Kol goblok kone wong desa yo ngono. Panganane sego telo. Syukur. Panganane pati telo pahit ki lha apa? Iya pakanan gaplek kok. Ora iso. Sego biasane ora raja lele moh. Lelene saiki do mate. Sampun jagung. Iki disisihke. Jenengan ajeng teng pundi? Aku arep menehi pangertian kabeh-kabeh. Mboten saged lareke Kalau jenengan sampe putih, lepat. Lareke jenengan pun lepat. Nek wong salah, wis gelem ngakoni kesalahane. Lah kudu dibenerke. Lho ora ngono. Jenengan rampun ngendikan. Iya. Nek jenengan wonten kepatihan Mojopahit, Iya. nan jenengan maringi pendamelan kalih bendarane kula. Iya. Jogi regol. Iya. Sapa wae sing mlebu regol iki ora dikeparengno nek ora nggawa tapok asmane Patih Lugi
gendat. Lah iku sing salah sapa? Sing salah nggih lare jenengan. Iya, aku malah sing salah. Alale. Dagilmu. Tapi sing keliru ya salah. Pinter ke gol ya. Iki wis aku ngerti. Nggih. Endi dununge sing keliru? Sing keliru aku. Nggih. Damarulan, aja gawe sriing atimu ya Le ya. Iki mau pancen sing keliru aku. Nggih. Sampeyan urung tak wenehi weruh. Nek layang seto layang kumitir iku mau anakku. Kula lak niku wau lak nindakake kewajiban to. Ya. Ya wis ora ana alane Le. Nyuwun sewu. Piye? Damarwan niku. Dadi pantlen ngono. Mboten pantes dipun Aja ngeden-ngeden. dadi rekam niku. Pantesan piye pantese? Tegedhokan niku Oh, jaran. kudu dihukum. Nggih. Ya kudu dihukum. Ngingoni jaran. Lho akeh 144 ruwono bobo kempul. Arep mawon. Wong panguwasa kok patih minal-minal. Oke. Jenengan Pas padha panguwasa. Kon ngarep iki Gun, ngene ceritane kok kon ngarep iki. Ning ya ora apa-apa pancen wong aku golek gawean supaya bisa nyukupi warga. Le Damarulan. Wong ape kepenak kudu nglakoni rekoso Le. Kudu dilakoni ya Le ya. Kono tindakne kono butuhke. Kono ning awit. Damarulan. Saiki kowe sorop jaga rekam maneh. Saiki ketak sampeyan pegawean arep jaran sing akeh 40. Ayo, ejal sing asor ayo. Monggo Gus, monggo ngarit-ngarit. Lah monggo ngarit. Ayo seteran. Ayo dibeki. Awet jangan. Karepe dhewe. Karep kok ini piye? Iki mau netel mikire netel. Ayo dibeki. Bener kawarai. Oh. Bener kakak, marai semua kok. Betul. Sabar Le, Den, sabar. Pulau. Ayo. Ayo Kames, wis kok tinggal bali. Terus tebak rajaran. Go. Ayo bali. Ayo kembali lagi jalan. Ini alam kumite. Iya Kakang. Asam belakang. Iya, anggota depan Jomo. Pulau alih kematian. Monggo Kakang. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nesta tanpa kandha cukup lara
konco dumateng panjenengan. Kaya ngono Nggih, bab kewajibane kula wonten ing Taman Sari niki, Ndara. Nggih sampun rampung sedaya to. Wong niku dados kewajibane kula kok. Tenan ya. Nggih. Kowe tak pasrahi kula wenang kabeh para putri ana ing tempatian kene. Oh, nggih. Ana bener klirune iki kowe tak pasrahi lho. Kula sing dados tanggung jawab, Ndara. Wong kula niki sing mamang sedaya anak-anak kalian Ndara. Jenengan kok. Apa ya kaya ngono to? Yo iki mau. Tenan kok nek malah kowe wis bener tenan. Ngene piye? Nggih, pripun Ndarayu? Aku yang ngrasakake sekadangku sak koron sak layang seto dalah layang kumitir. Mesti wae dhewekne iku sak menang-menang biyong aku mesakake karo penjane Kang Mas Damar wulan lagi wae iki. Wis ana penjane Kanjeng Rama. Iki mangkene dhewekne durung jalan babar bisa kula dherekake aku arep pilih penjane Kang Mas Damar. Oh, kados ngaten lho, Ndara. Ayo, Ndara, ayo. Sasampunipun nindakaken kewajiban anggenipun malih. Ning kula mawas panjenengan saliranipun nggih saya. Iki saiki ngene ya, Paman. Nggih. Sakwise aku krasa saya anggonku ngarep mau sliramu turun sing ngarep wae nek aku tak leyeh luwih dhisik. Oh, panjenengan badhe sare sawentawis. Paling rasanya ono senengane awake ngomongane ya awake dhewe men seneng. Nek ngomongane susah awake dhewe men susah. Lan pamane ngomongane besok kopi awake dhewe yo melu. Yo coba kan tenan loro darane dhewe iki awake lagi sayang. Gantinan yo. Yo kan ganti. Aku tak terusé. Aku tak coba kok gentenan sing turu yo. Aku mau botok kan turu. Aku yang cek kiwat karo ngacak. Yen konangan liyanku diajar-ajar. Wong watake kaya ngono kok. Rumayae. Nek iku aku ngono ae aku pet turu yo. Iki piye saiki wong arep ditakoni kok malah aku metu. Tangi. Nggih, tangi. Kandhan iki lho kok. Nggih, enten apa? Boten kami kula. Tiange niku sayang niku. Bikin nembe sare. Dene kok. Kon apa? Nggih. Niki ndarane kula damar kula nggih niki sare. Coba to ngono ki sapa sing mentolo? Ra yo mesake bener to aku iki to. Ndang nggih jenengan ndak mboten mesake kalih bendarane kula pun saya kados ngaten. Kakang Damar Wulan kula aturi wungu, Kakang. Kakang Damar Wulan. Mestine penjahan menika rak saya sanget. Lagi lewat netepi kewajiban. Dungo karo Kanjeng Rama lak iya to? Nggih, Kadurung dahar to, Kang Mas? dereng. Iki kula kirim penjenan meka dahar riyen nggih, Kakang. Matur nuwun. Kene lho, malah udur iki kepiye to? Nggih jenengan dampun
niku ngendikan kalih bendarane kula. Ngirim. Mriki-mriki Kang Mas damar ulah caket kalih kula Kang Mas. Mangke yang wonten menika cipta lan pemimpin. Mboten wonten kok. Mboten wonten ampun panjenengan menika ajrih. Ampun ajrih nggih Kang Mas. Ampun, ampun ajrih menika lho. Enten kodhok nika le. Endi to? Kodhok endi? Ngekon apa ya wis mlayu ah. Dadak kok bodoni lho iki lho dadak pinter temen kowe. Dan jenengan ki ngoten kok. Masa enten abdine kalih jenengan kok ngoten. Enak kepenak. Posisi ah. Ngonget kok. Dimas gawa rene to iki kok wangko to. Ora itu. Apa ora penaran mesake karo bareng. Kepenak temen, enak kepenak dulang-dulangan. Oh, Ajeng Rama. Gedungan kok rame nih kok ngene. Teletong jalan kabeh ngene. Ah, bune ora betah wong. Lah setan iki le, Mas. Lah piye wae setan iki piye? Lah duka menika lho, Mas. Lah piye? Kula maringi dar karo penyane Kang Mas karo jebul jenengan. Menika lak klituke Kang Kadang to Rama. Kowe mau menehi yo kuwi panganan karo Kang Mas damar iya Kangmasmu damar ulan. Iki lak urung bojo lendol. Oh, ngene lho, ketak kandhani. Aki wong panguwasa. Nek duweni anak sing kumpul kebo, aki iki lengsen. Iki mau menika apa? Lah iki yo salah. Kula gak mau. Damar ulan salah, ajasmu ora salah. Sing bener layang, keto layang. Putrane sing enten mo. Iya mati aku. Iki piye? Aduh, lah ngene ya aja lah. Lah iki piye keputusanmu piye? Ngenekane jenengan jeblok. Kepalamu tuh kok. Ya piye? Damar ulan nika lepat. Ya salah wis mani gonjak anake Patih Minulya Minton. Dateng bangun jalan. Oh. Piye, Dik? Dimas sak kelalen makan. Dipun pangjara menapa menika leres Rama. Ya bener wong kliru. Kenapa wong kliru? Ya kudu dihukum. Rama gendeng. Ya. Penyane Kang Mas damar ulan kok lepat dipun kunjara. Anjas ora kedah dipun kunjara Rama. Wah. Waduh, malah iso. Lah anakku. Iya, aku wong panguwasa. Mas yo piye iki anakku dhewe nang rumpu. Aku nek tepi kewajiban wong panguwasa, Kang Slira yo tak kunjara le. Iki kamu atas malam nika. Ya. Terus panjenengan menika Rama kula. Ya. Ayo kunjara le. Kunjara kabeh. Urung resmi kok wis kumpul kebo kurang ajar. Ayo, Kira kunjara. Iki Patih Minulya. Salah. Aku kunjara. Aku kejarana. Piye? Wes saiki ngene. Kowe jenengmu Mas sapa? Jenengmu sapa? Tukul. Kowe nek tumindak sing apik, bocah jenom iku kudune duwe trapsila, Satian lan bae santun. Nulato kaya lu gede. Aku ora butuh wong. Aku arep bukan.
dawuh dalem Kusuma Dewi. Kados pundi kawontenanipun Raja Majapahit menika kala wau Kakang? Seradi sampun ladil rem anggenipun cardah antawis Majapahit kalian Blambangan. Kula pitados Kusuma Ayu, mbok pilih menika sampun dados wahyuning kraton, kula kinten jejeg ngadilan paduka anggen paduka ngrat pesaraning adil wonten ing Majapahit. Kalisa ing Ubeda. Matur sewu sembah nuwun Kakang Menakun. Menawi kados Paman Patih Luran dawuh pandika dalem Kusumaning Ayu ugi kula. kados pundi kawontenanipun Dewi wonten Raja Majapahit menika? Inggih Pang. ing sandawinipun rangkah ing Majapahit menika nembe inggih menika wonten ingkang boten ngremenaken dening kumprapipun sedaya Prawanggala Praja ing Majapahit. Berarti pun menika kados ngaten menika. Inggih. Inggih menika mbalelanipun menak jingga ing Blambangan. Oh, babagan menika kok, Pak. Menawi kados ngaten menika Kakang Koncar. Dos pundi Kusuma Ayu. Nembe kemawon ingsun nggih menika nyemedi kepingin mangertosi babagan menika. Boten wonten ingkang saged badhe nentremaken Raja Majapahit. Kejawi namung lare saking dusun ingkang nami Damar Sesongko, Kakang. Kusuma Ayu, Inji. menawi menika ada dasar sasmita ing gaib, kula kinten sampun trap wonten pundi dunungipun ingkang kekasih Damar Sesongko menika lare saking dusun. Inji, lare saking karang padusunan, Kakang. Nyuwun sewu, kula nyelat atur sauntawis Kusumaning Ayu. Paman Patih Inggih, lare saking padusunan kala wau kang asma Joko Damar Sesongko nggih Damar Wulan menika dhateng ing kepatihan. Inggih, inggih. menawi kados ngaten kabeh enggal-enggal dipun Oh, makaten nggih. Dalem nuwun tambahan pamit. Menika Kusumaning Ayu Paman Patih. inggih. Menawi kados ngaten kula badhe langkung pirang-pirang. Wah, sumangga, sumangga dalem manggaaken. Bocah bagus. Apa bener kang aran Damar Wulan? Damar Wulan. Saking dusun Palombo. Damar Wulan. Sawise wis liramu ya kuwi merak menyang resane ingsun. Bakal ndak ya kuwi paringi Nugroho madhep Senopati supaya mbrantas ya kuwi menak jingga kang dumunung menyang Kadipaten Blambangan. Yayi Larasati kula coba dipundhutake busana luwih dhisik Yayi. Kakang Menakun. Kasih Yayi Kusuma Ayu. Kaya mawon ya terus Kakang. Menika sampun sanget pinten Wisnu satunggiling senopati. Menika ingkang busananipun diaturke marang diparingke marang Damar
Iki nyuwun sewu, kula nyuwun pamit badhe ndampangi salampahipun yen menika Damar Wulan menika Kanjeng. Nyuwun tambahi pangapunten. Ayo le. Kasihan Kusuma. Samenika monggo sami tengah wonten raja. Iki ya. Sakwise aku angkat dadi Senopati ana ing tempat Majapahit yor aku ape maringi to menehi pangerti marang sliramu ya Bayu. Kang Mas Damar Wulan, Kaya piye? menjar menika kapasrahan dados prajurit wonten ing Majapahit Kang Mas. Dereng maringi pangertos salepon ingkang garwa Anjasmara Kang Mas. Senajan dereng dipun kepanggihan kalipun Kanjeng Rama lak sampun remen sanget menjar menika kalih kula to Kang Mas. Aku sing ngomongane. Monggo. Ngono padha. Kene tak jarane. Sakwise kang sliramu kuwi mau entuk ya kapasrahan supaya nyirep ribet ana ing kraton Majapahit. Ya karas ora liya Damar Wulan. Iki lak ngene lho, Nduk Anjasmara. Wong gondang gandeng renteng kok urung dijodokke. Mbah Mararana nindakake pakaryan ning kono. Nene wis dijodokke. Iku ora ana walake ya. Kados celana Jawa panjenengan ngaten. Damar Wulan, sawantara iki dina sampeyan tak dhawuhke gan supaya resmi le. Anjasmara, Kados pundi Rama? iki saraning Kang Slira kuwi wis tak jodhokake, wis nyata-nyata nek iki garwamu lak ngono to, Le. Celana Jawa panjenengan Nah, Rama. Damar Wulan, kowe kan lagi yoki nampa kewajiban supaya bisa nentremake kraton Majapahit ya. Nang welinge wong tuwa aja sampe lali karo garwamu si Anjasmara. Kang Damar Wulan, kula bareng panjenengan saupaya panjenengan menika. Kaya kewajiban wonten ing Majapahit yo kepelot Majapahit yo. Ora. Kali dumateng ingkang garwa Anjasmara lho Kang Mas. Ora ana sing tak tresnani wani kok njaba namung sliramu. Saestu to Kakang. Matur nuwun sanget Kang Mas Damar Wulan. Saiki kados ngene. Terus pundi Kang Mas? Saya Aku tak nindakake kewajibanku, mengko yen wis rampung aku bakal sowan ana ing tepat ya. Latihan nggih Kang Mas. Iya. Saiki aja pati kesuwen le ya, tindakane ya le ya. Iya tanggunganke, muga-muga bisa kasembahan. Yo, kayu. Ayo padha lerep sawantara, mangko dibacut maneh ya.